Dijajal. Yo saya kita tempel noke. Aku kan nempel. Kayak pengen corak-corak ngono, klambi mok men ngono ae. Corak opo le? Iki lu motif lurik, motif wong tuwa itu. Wis 6 itu. Apa lurik ndi lurik? Lurik iki lho. Ora ile. Ya ini cuma mau cari-cari. Tak dono kali. Ora. Dek iki pokok manji dek iki golek sirene ada ae. Iya ora. Iki lho jane api. Oke okay, bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh, bertemu lagi di Mas Sera bro, jangan jawa say jawa nih. Oke okay, guys, jadi hari ini waktu sudah bertemu lagi. Ini ini Mas Suryo, saya rame guys. Karena ini lagi sudah pergi ya. Kopirek pra pergi ya. Suara ada pada orang ini. Lagu-lagu apa jenis ini, Korea, lagu-lagu Inggris, ngeri bro. Oke, jadi Mas Suryo ini lagi apa ini? Kebetulan aku lagi metu arep blojo golek beres beres mati karo golek enek spare part apa jenenge iki elektronik. Jadi komputer e udah kan wis mati lah aku to. Golek yang golek beres to nek beres apa? Beres beres mati. Beres mati. Beres beres mati iki jenenge nasi panas pati. Beres beres pati. Panas pati. Beres beres pati. Oke, jadi apa jenenge melisan kan janjian awake dhewe kan apa meneh berapa maksudnya yo yo wis mesti mesti sanae ngono kan sampean balik apa aku balik besok pagi besok jam itu mudik lah neng di neng gunung kemukus gunung kemukus sing anu lho apa mosok ki aku mosok lha kok kowe ra nek dari tau iki guys dari nem ono kae cerita lho ora iki mandur sing cerita mesti oke dadi aku guys dina iki aku apa nuku ono klambi caca alhamdulillah ada kelapi bodoh kelem ora ya piye cak ya wis tak jawab no ya sama menolak lah oke dadi kok aku nukono caca dhisik kene sama meneh Pak Rara karo sapa Aji kok nanti kita dikontak kedua meneh ya soalnya ngecek padu pekerja bro Aji kok apa sore lagi mulai mungkin papasan be Aji pegawe yo di ngirim wis saya kira kita mlebu kita beli baju lebaran untuk teman-teman yo oke. Lah, wis kakek nganu wis ngono ora lho. Gene ngono ki. Direktur wale ndak ngene Mas. Aku wis tak menengah itu. Wale. Ya iki lho. Dibenane saiki disapa se, sapa di se. Direktur ki. Benano. Iya. Merasa ngajak. Nggih. Ora ndek sing lewer per siki jati gladrah bro ya. Wah, iki mateni aku yo. Wis, kene, kowe ngumpul sik. Ki pengen pengen kelambi tok apa sak katoke waduh iki pertanyaan iki aku manut kepon yo ngene yo kowe berhubung dhewe ngene kan bar tak tukokno apa jenenge sak katoke wis tukok kelambi kuwi mek sendal siap sendal yo mosok pengen sendal ngene iki lha yo kok nek kepleset tau geger otak kowe tanggung jawab apa apa mleset-mleset iki wah ngerti dhewe kowe kepleset sithik munine piye kering guys, apa yang gue atasan, gue kare gini sendal, oke guys, oke guys, jadi ini celana kita cek buat dudungnya deh, kita tak mau lengkap kabel pas trending guys yuk, ayo, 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 langsung kita mencari nek gak mau paling yo hem harus cobaan gue apa cing? Yo hem ya hem, bintang gue kena, hem mas suruh di sampai apa? Hem hem langan dobo itu bener langan dobo lo mau kok jarah mau? Wah, aku yang gue ini malah aku golek golek napi Pak Ganjar ya? Masa iya? Aku yang golek napi napi, warna-warna gue napi gue napi kaya lah napi di nerepi jana gue aja buka wadini licing nih kayaknya napi napi licing napi licing jauh dulu, kok yang napi oleh? Kira napi ucaduk ucaduk oh, rapi mas buka apa kembar pe iya kita kan best friend iya nepi ya kita kongkrol gak kongkrol kaya iya kongkrol ya iki nepi guys nepi maksudnya ini nepi iya kan pajak iya kali-kali rono-rono gulek si rono-rono lo iya wes ayo gulek ini sing apa bermerek orang masalah merek-merek apa kuno presida atau apa terserah divagu lo divagu aja nyar-nyar gitu ya mau iya nah,
merek Sanyung. Apa sih? Usah nih. Wes ya, iki ben padha mulai dhisik ya, wis soalnya copyright iki. Dijajal iki dijajal. Yo saya kita templen oke, aku kan nep. Kok bikin sing corak-corak ngono, klambi mok men ngono ae. Corak opo le? Iki lho, motif lurik, motif wong tuwa itu. Wis 6 itu. Apa lurik endi lurik? Birik iki lho. Ora ile. Mosok nek matane ora birik, Dur. Ora iku ora urung gosokan ile. Iki ketok iki mendem cah iki mok. Iki lho. Iya, aku ora. Kene iki bar. Bar mbacem ae. Ora kok. Iki tak nganu kek yo. Iya wes. Taruh sini dulu. Taruh sini dulu. Golek sing kalau Cressida, sing merek-merek ora masalah. Kok mas sing apik, ning aku iki sing apik, Mbak Bayani. Di mau. Kok iki digi nemu. Cek golek-golek lho, Pon. Jaki ning dilang wonge. Jaki ning dikek jaki. Endi? Ya jaki. Kowe opo? Urung milih. Kalau sing Cressida, Cressida. Ya pengen ini. Lah, wah iki weh. Mandur iki. Iki kae apik. Apik, Dur. Tapi ngene lele. Kok koran le. Apik, Dur. Lunyah. Gak gile. Entar kok ngono iki, Dur. Iki takon mlene ning Cressida. Cocok bagi. Mana nih? Yo. Nah. Nah. Lah jupuk Cressida kan apik. Jak. Apa ku warane? Iki warane ireng nek iki. Ireng nek iki. Apa mau? Nepi no aku. Ya weh. Ora nepi. Lah gres kuwi ya. Ah, gele. Kan gres kok pecing. Ndak padha. Panjang. Panjang tekok bae. Iso. Jaki kalau sing nom kalau bro. Jaki sing nom dhewe iki kok golek apa ya jaki? Jaki iki pengen golek kaos, Pak. Eh? Kaos. Kaos ora masalah. Apa yang anu? Apa? Sablonane sing mental klenik jadi. Oh, pambut to. Apa? Iki yo lele. Ah, kok ngene-ngene iki ayo lele. Lele. Motif peniti lele. Kita kok gambaran to lele. Dici yo. Sek sek. Wes kira golek kene, golek golek Cressida kene lho. Wes iki padha wis to. Iki apa jak? Iki lho, iki apa iki jak? Perpaduan antara lah ya. Tapi kita lihat sambil lihat-lihat lagi. Siapa tahu ada yang ya gitulah ayo. Oke. Di pecing. Nih disuruh nyoba mbaknya katanya. Wes oke, kowe kuwi. Udah ini. Oke, Mas Suryo. Sami-saminya nu kok. Ini kaos. Ini kaos sih, kaos sih. Ah, Pepe mau. Ini apa yang tadi? Oh iya sing grembel gitu gitu. Sekarang kowe apa? Elek yo. Sekarang kowe setelem iki ngono kuwi. Biasa-biasa ngene iki. Aku bohong ngono iki. Oke, teman-teman, iki wis tak apa jenenge kuwi? Ditugas kabeh. Wis padha milih dhewe-dhewe. Soale kaya kepiye wis engko dilihat saja ya, Bro. Iki soale ora tak syuting akeh-akeh karena copyright. Copyright, Bro. Iki kepreke ngawari banget iki. Lagune ning dhuwur soale malah-malah cedak karo sone. Ana ngisor ora pati yo. Kae dhuwur iki malah cedak karo sone. Ndi? Lah iki sone kuwi, Bro. Mangeri iki Bro kuwi. Guys, ini sedang pembayaran. Habis berapa ini, Mas? Piro mbak itu kau emang? 820.000 Hmm, thank you mas Dimas yo. Jo, aku yang matur nuwun. Terima kasih besar besarnya. Nah, kilo ki dia warna cerah sewan cerah dewi. Cak kita bro. Cak. Dan dia ni apa? Kaca. Dia ni apa? WM telak lentong renek. Yo yo. Wah, aku telak sapi, telak lentong campur. Ya nek. Jenane kowe berarti telek ijaran yo. Iya. Ya, kita lanjut dulu. Lagu ini makin banter ini. Oh, di wayahe ge sendal nih. Sampai golek sendal yang khusus go Gunung Kidul, gak plese ning pantai-pantai. Lah kok sampe? Hah? Ora ora. Aku wis tuku. Sapa? Keluar sapa? Bojoku kowe. Jubah merah anu. Setel apa setel apa? Ki nek jubah setel apa? Biksu tong ini. Eh, apa? Ngelengsreng pernah? Ya, ya umumnya lele. Tapi ayo sing ngelengsreng lele. Ya, aku sing ngelengsreng. Kenapa? Ya ben gerak telak. Lah, ya ben gerak telak ulis sebono. Saya dapat lah. Coba ya. Lah aku lebih rasa kok. Kok iso? Perasaan cilian ra tau jubah gede-gede jubah. Wis kok kan kalau cocok iki madakno klambi kok. Kok barat. Kok barat. Satu. Kudu milih kowe. Kowe wis milih ana sak pekom kene sendal. Kleset nah. Ya, kleset dijak. Ya, kita lihat aja dulu apakah ada ya. Tapi sing ngeblok tetep aku iki oleh. Iya lah. Emang kowe kenapa ganti? Lu nyuco. Yo ini ki, wong mati yo ora popo.
sendalnya rata-rata anggil karena lu licin ini anu guys, licin ini pas sendalnya berilang berjerit pas nabut, apa ini? Pas nabo-nabo sudah hilang. Nabo-nabo. Iya, ini dulu hilang ya. Oh ya. Sandal kebodo hilang kok senangnya. Bapak-bapak itu nunggu pilihan deh. Iya, wes orang nanti ngomong orang nunggu. Serang ngomong orang nunggu tidak apa-apa, tidak apa-apa. Yes, kenapa gak jadi milih itu kamu? Ya, ya katanya lebih tua. Udah nggak apa-apa, udah nggak apa-apa untuk sama lu. Ya sama lu malu ini lah masalah. Nanti aku mudeng gak mau pilihan berarti saya kena ada ya. Soalnya soalnya ini milih dia mikir saya enak adeknya mesti larang ya padahal blue kill aku kira pas saya enak adek mesti larang aslinya blue kita pengen neger kok kira Mas Suryo abu tapi iya abu tapi itu senting lho sendalku telung tahun lho sendalku telung tahun lho masuk aja kurangnya cilik papat loro indah ini mau siji lho pas patungan lho. Itu sejarah apa itu, Don? Hah? Itu sejarah apa? Ben. Ben, bro, ben Malaysia ya, ini kopi rekening. Ya, ini cuma sama cari-cari. Pak Dono kali. Dek ini, pokok man ini, dek ini gue lihat sirene ada. Iya, berat. Ini lho, jenis api. Api telu. Tekok mbak E. Teko mbak yo. Yo teko. Kok iso? Yo teko mbak e pojokone, papat piro? Iso. Bisa yo kono. Sik bro kopi rek bro. Di stok enggak ada, Pak? Di display tok aja. Tokor lagi buat jajal piye motor orang. Umat tok. Masih gak muat. Ben, yo no, tak boleh cacan iki. Di Mas Suryo. Wes. Pengen sedal dan sedal. Pengen sepatu-sepatu gini kira masalah. Nek pengen sepatu mek. Sepatunan. Ki pengen sepaturan pra le? Mbak Lele wis. Kuwi aku. Ya. Nek butuh aku acan rugi bar. Aku acan petu kowe mbok tuku ayo terima kasih ya, Bro. Oke, ndang mek. Kok pas sing ublekan kene ae. Nek ning jopo-jopo malah kangelan awake dhewe. Iya. Oke. Sik sabar guys, ini kita halo, masih halo. Mencari yoko. Ben. Sendar yang durung nek didono kabeh yo 5 mbok pira. Ya wis pas apa-apa. Wis po. Tapi pas wi kok pengen si gede ndak pe modot ta iki wis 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 di sandila licik ini gila kok cocok banget tak iki oh kalau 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 mau apa bisa kayak kurang wis gue buku dulu wis mau udah lah ini saya nak ada, eh mas, saya nak ada gitu. Kenapa ini harus saya nak ada? Orang apa dulu? Api jelas. Beri kita ada anjar ya, bro. Apa? Pie. Lalu kayak dua orang. Mas aku tak ingin perlu. Wedi. Wedi ya, de ekker kes aja. Kayaknya aja ini. Ekker, oke dong. Tak ada nanti eh. Pie. Ya, Gus. Ya wes, ono jaluk iki. Kasih to sendal anu bapak-bapak. Eh? Tak. Gus, Gus. Ya mau mulai iki lho yo. Lah, wes mulai iki lho, Adul. Berkok Gus. Mandur mempekok ya, Bre. Kok iso? Kalau Mas Ora cek, mile-mile iki, guys. Warna sing kalem. Heeh. Bisa cocokno karo klambi. Sampeyan klambine opo? Ukurane. Sampeyan ukuran piro? Papat turunan. Papat loro iki lho, papat turunan. Papat siji. Apa sih cik? Apa ya? Ya, setel bawa bapak ini lamar terus. Sampai kuih jauh. Ya, oke. Okay. Gak mau. Coba pilih apa kuih? Hah? Ini coba pilih apa? Oh, ini kayak ada nih deh. Gak mau. Gak kelem. Gak kesiri ya. Pes bro. Di tiketan sudah lihat thumbnail. Ya, sudah kucuk. Cek nih udah aduh kurang apa? Lah emang nih gini leh orang tenang aku bisa gitu kali kali sih berarti iya iya mau dalam itu kondi orang ini gini mau eh sejarah kondi leh di display kok bisa udah ini guys ya mas ayo bayar guys we
wes sendal ya tuh no. Eh, wes. Wes wes wes, oke bro. Apa apa? Ayo. Terapi berakhir. Si kalian tidak ada kena terapi. Sirah nek wani yo. Hah? Sirah nek wani. Hai guys, ini udah selesai tadi beli bajunya. Kok kosong kabeh. Wes ada dibagi. Nang ndi? Nang ndi? Nang ndi? Iki orang videone iki. Ya ora? Eh, ning guri kono, ning guri kalo. Ning anu ae, apa jenenge kono lho? Ning apa? Kontrakan, parkiran. Nggih. Guys. Nah, itu sudah semuanya. Ini dirimu selama 14 menit kangen dengan wajahku. Ora tak ketokno kok guri memang aku tak ngomong, bro. Tiga tak ngomong, tak seru omong aku kopi rek. Ya ora. Wes, niki nae, wes niki nae. Wes dah dibagi. Oke, okay. Aja iki teman-teman wis tuku klambi, guys. Alhamdulillah, rabbil alamin, Allah. Iki sandale padha pas, bro. Pas, wes. Nek mandor. Sandale wis digolekno mbake. Ya lan jaluk tulung. Lah iki lho ora iki. Dia ning ngedono ae. Ditono Mas Suryo. Ganti nae. Ya ape wae kerdose. Eh kowe dhek iya iso mau awal-awal sak diri golek wis tak doi. Lah kowe ning kowe jare ora. Nah diri piwa. Tapi iki kan ajek mok. Ya. Ora anyar le. Wis stop wis yo. Ora anyar, Jak. Tapi iki kuat yo. Yo kuat. Wis samplokno Mas Suryo aja, Jak. Waru brand. Negatif. Aja, ini bro sudah lewat dari dia. Betul-betul guys. Alhamdulillah. Kalau kafe mungkin. Jujur, nggak apa-apa. Kita tak apa tau yo. Oke, Mas Suryo, sebenarnya tuh kayak gini, ya bro. Kita menyesuaikan di gunung karang pantai guys. Menora apa? Blere. Kau di pantai? Iya bro. Saya nih. Licin gitu lah, kistele. Kamu udah jumpa serak ini kan? Ya iya. Apa? Cuma jumpa orang yang ini kok tadi. Oh jadi ya aku tuh enak ada jaring. Ya kena bongko mancing jak berkali. Iki deh. Pengen eker guys. Wah wah wah. Eker perasaan gue abut iyo. Lagi. Abot. Iki lagi abut iki berang dah. Iki abut iyo. Cicale kena pipi abut di. Iyo. Bajune mana? Bajune. Guys. Perasaan membuka apa po, wes bengi naik, pemeriksaan ini bengi apa jenis penasaran. Tapi kenapa? Jemput buat nepi. Iki bojoku iki wes duwe nek wes toko baju lebaran ini nepi karo Elsa. Oh wah. Lah aku tak sesuaikan nek aku blencang putih jelas satron. Gak mending melo arlur. Ya wes. Okay, pengennya kok pelan mbek keluarga. Ora wedi tapi. Ya. Nurut ae aku. Kenapa tak ireng Mas Suryo? Klambiku bodo anyar coklat. Tukang sapa? Biasa le. Sapa? Ncet brut. Sampai dirang, ya ora. Bodoh pertama anggo coklat, bodoh kedua anggo ireng. Oke. Wah, wah. Iki gus iki. Ireng ini. Gus yo jelas koko hitam. Kenapa nek dawa? Laki tren-trene iki. Ireng. Kok kaya biyen no ireng ae yo. Laki iki ndo. Terus ki jaki yo ki kowe nyampo kowe jak. Kenapa Dor? Kenapa jaki teku putih? Putih itu kan bersih. Ya. Ya. Mencerminkan omahe jaki ki bersih. Lah nek omah ngisore lemah lah pokoke tuku putih. Ndek nyapur. Telek pitik akeh. Dungane yo bledok kabeh. Nek iki mbok nggone omah tingkat pantes, pantes lah yo. Tingkat tok yo. Tingkat. Nek Mas Dimas are cahe jubah. Jubah aku mumet apa? Cilik ora tau anggo yo. Ora tau. Cilik yo. Kaosan hem. Hem ora tau lengan dawa. Bende iki ngendo jare di jubah. Apa? Daster no. Ora lele sorban. Ora apa-apa le. Kok jejok apa nah? Di hubungan karo es selang kowe. Bakal selang. Patah mulu. Apa ngeraket dene yo? Ngeraket apa? Hus. Weh yo, apa? Ngeraket apa? Sego bakar. Iya. Ora. Eh, kale kedhe sasa telame sandale kan gak golek, digolekne sisa ndene. Lah iya.
Mantap. Wis tak kuaplok iki kok. Aku sendali cek duwe. Nek ben aku tuku ning ndi kuwi jenenge ning Surabaya kae. Ya wes nek ono. Oke, terima kasih. Kesan-kesane bagaimana teman-teman? Seneng lho. Ya, seneng. Terima kasih banyak wis booking jajan, kayak itu. Baju, sandal, celana kae. Oke, terima kasih banyak. Moga-moga sehat terus. Amin. Rezeki lancar terus. Amin. Makin sukses terus. Amin. Makin solid sama teman-teman kita terus. Amin. Dijauhkan dari mara bahaya dan mara laka. Amin. Laka orang karek wis nyetir. Dang duwe momong. Amin. Jare banget. Ya wis. Oke, teman-teman, jadi nanti ditunggu saja kene nek ana jimbe Pak Rara. Ya toh ngenteni sore atau sesok nih ya. Terima kasih aku juga sepurane nek mamane song kei kita ya. Ya. Cuman semoga saja ditambahnya tahun iso ditambah aku song kei RC kalian semuanya. Amin. Yes. Itu dulu pemirsa kontennya paman kita, terima kasih berkat dirimu juga bisa ngasih iki paman kita niato kanggo pemirsa iki berkat dirimu nonton awakmu kei klambi cacah nih ya kei salin cacah ya para yes. Seneng cak seneng aku. Oke, seneng Cing? Seneng Bon. Seneng Mas Surya? Luar biasa senengnya. Seneng Mayok? Seneng no. Yes, oke bro, Mas Surya berarti lanjut kerja. Aku juga tak lanjut apa yang dikontan aku. Oke. Selanjutnya super.